Terima kasih.
Bahaya mbak dicil wong akeh ha. Hah? Aja, aja. Aja, ora wong nggo pajangan. Oh, Mas. Oh iya, kangen karo sapa? Kangen karo ngene. Oh. Kangen karo aku. Thank you.
Cair, Mas. Cair. Ini mau Mas Mayu. Thank you.
Monggo Mbak Tari. 3, 2, 1. Tak akan lupa sih banyak cerita.